Jamrata imbang padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama deng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tak basanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampeyan mungsuhe Bagong. Ayo sampeyan ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Terus kula ditimbali niku wau, Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku? Aku lagi ra percaya karo Gareng karo Petro. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petro? Soale Gareng karo Petro lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petro. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan. Pustaka Jamus Klimasada, pustaka jaminan utang. Jamus Klimasada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng ndongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati.
Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penerawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanta? Ismanta iki bakul dawet e. Ismaya. Ha ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah hapes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Ampun nun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Genandara Werkudara. Wus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep ing atase derajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk mongko dadak mbutuhake pusaka 3 ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada nek kudu
kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung Gedibal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu, Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman lima ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Kena aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumbo dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbok aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke.
Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to, ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawakke. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Setyaki niku santo nggih menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutong etung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae.
Kula ajeng wangsul. Wah, wis bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya kataku. Semok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dies. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, Paman Sencaki. Heeh, anu ya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dies ngoten. Semok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po? Ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara ta ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa ya? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi majelis Sencaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno majelis Sencaki. kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dies ngonten kula klengkangan candak, sirah kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dies. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan mriku to. Setoh matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha.
Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tan bisa lali. Ya guys. Wis gawe. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho? Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa niki? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah, ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Nek gejeglok. Ayo tratapan e. Nderantos iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh.
Weh, lah tenan nih. Waduh. Oh ya ming peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Iki apike aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Pumpung meneng wae. Ngoah, rapik. Jedel lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Enak tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Nek dirampunge pakaryane. Ayo! Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Wijawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelupke sisan ora? Ndase dindelupke sisan ora? Dindelupke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelupke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelupke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sentyaki.
medeni iso ambles bumi iso mabur Koko Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan Nun sewu nggih Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih Suramrata Jamrata imbang padha-padha. Iki cah gleleng, duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter medun kok alon-alon welo ngece we padahal aku ora iso medun banter hah mabur wis tak duduke sekali iki kowe ora kaget pancen satya pompengan delon asem ira wedi jedul mabur langsung ambles langsung jedul waduh cilaka iki kok kita kaya ora grogi babar blas Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta apa mbok anggap aku wedi karo kowe terus karemu piye ayo yen pancen wani karo bendaramu neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau Gatot Kaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira kasa iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun Gatot Kaca. Ora bakal tak wene wacak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancat pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatot Kaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem akeh semute to kene iki. Kene weruh mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati.
ade iki? Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Konon Kabeh wis katon padhang. nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa niki? Tumbak karo welang. Sing niku Payung tunggul naga. kok kaya gada? Lagi mingkup.
Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Tasina. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ora pidi. Mila kayiwangan kalos benter. Sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara. Ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Dalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara ngarsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Narada. Mugi kasekecak nuanggen jengan dika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak pramta kita. Ih, Pukulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeping mangabekti kula kunjuk. Iya. Kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih Pukulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan kelawan atmajanipun Bagong supados amboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satengah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedya mbirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau Pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang, mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mekaten Pukulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau
sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palilas saking Paduka Hyang Adipu kulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika pukulun. Iya surut ati-ati duga-duga digawa. Durga kula pandika ngadhawuh pukulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Landal. Ibu Betari kula ingkang abdi pun Jaramaya cemadung dawuh. Kula pun maling raga cemadung dawuh. Kula pun maling sukma cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Lelo banaspati kleng-kleng balung tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pangarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk palilang wang jagat kiri pratingkah. Nalika semana Nata Ndrawati sowan kepengin nggiri godha marang ancas gegayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang Yogya katuju ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu nggiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ingkang becik nanging gawe tumindak ingkang ala. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala pinjang menapa ora ketang sing mobol trolintang tumela mangkat dina iki ya Jaramaya kantinan Wadya Bala sakake-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma. Arjuna wonten maring adhawuh. Nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wis ngideni kelawan karsaning pun Kakang pareng Paduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandadakake gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikir. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupi yen dineluse jerupane grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng Paduka, wis to. Pun Kakang niat ora wujud Nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ngene bakal nggiri godha katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh nggih, kula kantun nderek kemawon Koko Prabu ngono to Yayi. Dadine Siadi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Nggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa Paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri godha piye carane. Iya, ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Bapa Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih.
lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika, Ndara. Iya, Kyai Semar. Kakek Semar aku sing prapta, Kek. Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku sing prapta, Kyai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya, Kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng, Den. Ya slamet. Wilujeng, Ndara. Ya, Reng slamet. Gareng slamet. Nolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng. Ya, Truk aku slamet. Ya, Petruk aku slamet. Ya, Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong, ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku wis ya. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Truk. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura, Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora, Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono, titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa, Ndara? Kakekne Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakekne Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakekne Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jenginu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya Kek. Nggih. Mula niki mboten dangu melih pacobaan niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mboyo nganggo diseseke sik, Truk. Kale nyuwun tong-tong, enceng tong-tong, enceng tung-tung tak tung-tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Wong ndara Gatotkaca ki jebuna paling dhuwur dhewe ya ring. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 141 nggih. 141 ngejlek cengelmu iso. Wong 141 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis
kerjule ngengake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten ngramyang balaning Betari Durga nalika semono prapteng Karang Kadempel sigra sumusup anggane ngrisang Antarja malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukuta linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukaca. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Truk. Orang ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawon rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo e, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora Gong. Lho kok matane malik Gong? Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenan kae bocah kae. Bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Dimasaku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ngono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Supan to, wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel.
Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahing. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk jaba mantra bapak ora? Manut kok. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Yo, Dewangi yo. Gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Larta saking Gudha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri ladal bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sak liyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka.
Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus Ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajalwerka. Jenenge Jajalwerka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajalwerka ki mau? Kowe jeneng kok njojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajalwerka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris eko balik titiyoni ladal Semar. Durung tau durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok. Sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya, pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Ning aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar?
Wani napa mawon kula ora ndek niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki ya. Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet suksaning Gusti. Aku ndamen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Betari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa Panto-panto Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Paripurna Ndara. Mesakake. Le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya mangya raharja niring sambikala, ayem tentrem, kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat Suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih.
Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten, Ndara.